Ngapunten, Ge. Game. Ya, aku kayak beser ya. Masya Allah. Banser lanang ora sangater. Berarti ngapunten nggih. Semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, maka semakin besar pula pahalanya. Terus diantara sing gak kepanasan ambek sing kepanasan pahalanya gede sing di. Jenengan kok cepet nyaut omongane kula? Paham? Soalnya kula mau nggih ngawas teng Tegal. Cuman kula rada gak iso basane. Nek ta mriki padha. Masa. Beda. Nek teng Surabaya teng desane kula Jawa Timur niku semuanya diakhiri O. Nggih, nek nang kene A to. Nek nang Surabaya ana. Nek nang kene ana. Nang kene apa? Nang Surabaya? Nang kene ana Surabaya? Nang kene camat Surabaya? Kok iso comot iki? Semangat nggih. Khususipun sing sebelah kiri jenengan tetap semangat nggih. Napa? Madhep rene ngene. Dadi aku pengajian madhep rene. Kula dungakne para pedagang sing teng pinggir, mboten teng tengah-tengah, mboten ganggu jamaah, monggo didungakne rezekine lancar. Dagangane laris. Biar tidak nyadui pupune jenengan nggih. Semrap nyadui. Nyadui. Hah? Madoki. Niki lho nyaduk. Napa niku? Mahduk maduki biar tidak maduki pupune jenengan ngoten nggih. Shalu ala Nabi Muhammad. Sak norek sing sebelah kene mangke jawabane shalu alaih ngoten nggih. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana Allah al-islam lana dina wa jami'ul kawni lana wa qana lana wal haqqu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, ibu, jawab salam kula nggih. Napa ana? Hah? Kak ketok, kula munggah kursi ta? Kula niki pengajiannya diluk napa suwi? Diluk napa suwe? Nek suwe jenengan napa kuat ngadeg kaya ngono kuwi? Nggih, pripun disetujui lenggah napa
Apa lo enggak? Jagong, jagong apa? Ngadeg. Jagong apa ngadeg? Itu loh yang burimu itu loh, tidak ketok. Yang burimu itu loh tidak katon. Hah? Napa-napa? Panggung? Oh, pengen munggah panggung. Munggah kabeh. Bu, ngucap salam niku hukume sunnah. Ngucap salam niku hukume, jawab salam hukume. Nek ngucape sunnah, jawabe wajib. Nek kula ngucap salam, berarti jenengan jawabe hukume wajib. Salam itu doa. Salam niku donga. Nek basane wong Tegal salam niku dongang. Leres nggih? Monggo ditakwili sareng-sareng. Kula tunggu sampai tertib nggih sing sebelah mriki. Nggih. Monggo janjian, yo napa enake. Mbok ana sing piye, ana sing piye, monggo janjian rumiyin. Kula tak madhep rene sik. Salam itu adalah doa. Monggo ditakwili bareng-bareng. Assalamu. Ayo, assalamu. Niku maknane utawi keselamatan. Dados nek salam berarti mendoakan keselamatan. Kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Ngoten nggih, Bu, nggih? Nah, nek jenengan jagung kula purun mriki. Niki, bapaknya ke belakang, jenengan ke depan. Nah, sampun jagong sedaya. Ngene kan enak nggih ketok kabeh nggih. Oi. Oi. Nggih, nek tenang mangke kula mriki. Nek ana nek turun ngalah lenggah mangke kula mriki ngoten nggih. Nggih. Jadi salam itu adalah doa. Salam niku doa. Nah, assalamu kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Baleni malih. Kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula. Mangkane beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge soale diapa-apa no tetep ana sing jenenge selamat. Orang tua Pak Selamat menamai anaknya Selamat karena biar anaknya diberikan selamat. Jenengan kalau kepengen anaknya dapat keselamatan, ya dijenengi Muhammad Bejo Selamat. Atau ditambahi Muhammad Bejo Selamat Untung. Wis Bejo ya selamat ya. Niku lengkap.
gini, wong bejo niku mesti menang. Sak pinter-pintere wong pinter kalah karo wong bejo. Sak cerdas-cerdase wong cerdas tasik kalah kale wong bejo. Nyaut maneh. Wong pinter kalah karo wong bejo. Wong pinter kalah karo wong bejo. Sing nyaut bejo tak dungakno duwite tambah akeh. Wong pinter kalah karo wong bejo. Sak pinter-pintere wong pinter kalah karo wong bejo. Sak cerdas-cerdase wong cerdas isih kalah karo wong bejo. Ana wong loro, nek temriki loro napa? Ana wong loro. Ana wong loro. Sijine pinter, sijine bejo. Ngelamar kerja. Sing sijine pinter luar biasa, sing sijine ora pati pinter. Tapi sing keterima wong bejo. Berarti wong pinter kalah karo wong bejo. Makane nek donga, donga, ya Allah, jadikanlah aku wong bejo. Wong bejo minum tolak. Sing mriki wis paham, saniki ganti mriki. Halo. Terus di mriko, Pak. Sampean kok seneng mepet-mepet aku? Ra tau ndelok wong ayu ya. Assalamu utawi keselamatan. Berarti kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Ana sing jenenge selamat? Pundi? Oh niki Bu Selamat. Beruntung soale bojone jenenge napa kok beruntung karena dia Allah. Pak, jangan ke tengah-tengah dulu. Monggo. Bapak ingkang sadayan, jangan ke tengah-tengah dulu. Monggo. Ayo didungakno bareng-bareng, muga-muga sing dodolan sing minggir didungakno laris. Nggih, sing nang tengah-tengah didungakno napa? Didungakno tetap sehat. Tapi minggir rumiyin biar tidak mengganggu. Monggo. Ayo bareng-bareng monggo. Nek minggir teng ngene mriki basane napa? Minggir napa nyingkir? Minggir, monggo minggir. Yuk, satu, dua, tiga. Monggo minggir. Koyone sewurung kerungu, ciluru telu. Monggo minggir. Koyone sewurung kerungu, tu, dua, tiga. Monggo. Berarti kudu gawe tenaga dalam siji loro telu. Monggo. Wah, kadose sampun. Mugi-mugi engkang minggir didungakno dagangane laris. Akeh sing nuku. Jadi mangke jenengan nek tumbas nopo-nopo milih yang menghargai pengawasan. Ngoten nggih? Oke. Setuju? Beruntung ibu ini namanya selamat bojonya karena dia apa-apa no tetep
Walah. Ganti mah. Eh bu, demo. Mari kita satukan kekuatan para lambe-lambe kudungan. Oh mantep pun wonten Pak Banser, aman. Nah pun monggo cek diatur Pak Banser, kula tak madhep mriki. Salu ala Nabi Muhammad. Nek sing kene mau totoke bejo nggih. Kene durung blas. Pun bejo gak apa-apa. Wong pinter kalah karo wong. Mangkane nek wong bejo, nek ndonga, ndungae jenengan nyuwun, ya Allah, jenengan paringi kula dadi wong sing bejo. Bejo napa? Bejo donya lan akhirat. Bejo dunyo maksudnya pripun sae, enak urip nang dunyo, enak nang gone akhirat. Amergi enak nang dunyo, gorong tentu enak nang akhirat. Niki sing ngadeg-ngadeg iki ora lungo. Lungo. Lapa iki wajane grupe kok metenteng kabeh? Guyu. Ganteng-ganteng kok metenteng kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak baleni malih. Tiang niku mereka wis pinter sebelah mereka. Robana si dunia wa fil akhirati wa kina ada intine nyuwun diparingi bejo donyane bejo akhirate. Do you understand? Yes. Nek sing jawab yes berarti sing biasane melu pengajian kula. Soale ngerti nek jawabane do you understand iku mesti yes. Paham gak paham pokoke muni. Shallu ala Nabi Muhammad. Dados nek menakwili salam, kalau mengartikan salam dengan bahasa yang luas, niku ternyata salam iku dungo, dinungo, kula jungaknya jenengan, jenengan dungak niku lo. Alaikum,
Assalamualaikum, semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Warahmatuhu lan rahmate Gusti Allah. Rahmat itu apa? Rahmat itu kasih sayang. Kasih sayangnya Gusti Allah. Biasanya nek jenengan ada istighosah enggak di sini? Ada. Biasanya istighosah bersama gitu ada mboten? Ada. Istighosah bersama niku kan biasanya ada Asmaul Husna. Pengen urusannya lancar, ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Kepengen diberikan rizkinya lancar, ya Fatah, ya Razak, ya Fatah. Ayo ikut, ya Fatah, ya Razak, ya Fatah. Pengen hidupnya dikelilingi dengan kasih sayang Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman. Kepengen, kok ternyata kepengen anaknya soli-soliha, bisa pakai Rabbi habli minas solihin. Atau ambil dari Asmaul Husna, sakit. Kok ternyata diberi cobaan bojone selingkuh. Ya katuto yang bali, oh ya katuto. Nek mereka balik nopo? Balio. Baliko. Balio, balio. Kembalilah, kembalilah. Nopo? Balio. Baliko. Balik tok. Balik tok. Warahmatullahi wabarakatuh, oleh rahmat, oleh barokah. Kula nderek salam sepindah malih, sedaya sing sebelah mereka kepireng suarane kula nggih? Kedengaran suaraku nggih? Apa kalau kedengaran di sini bosonya apa? Krungu, krungu suaraku ya? Iya. Nek mriki ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa syukrulillah. Wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa. Desa Bopok keropok Ropok Ropok Krop Grob Bok Grobok Desa Grobok Sik keliru. Kenapa? Oh Grobok Kulon. Segenap tokoh agama niki fungsine ana buku iki gawe apa? Asmanipun
ora ana jenenge. Biasane kula nyuwun asmanipun tamu undangan atau tokoh agamanya. Tapi iki ora ana. Boten napa-napa. Sedaya para kiai, para bunyai ingkang boten saged kula sebataken amargi nggih boten wonten asmane. Wabil khusus sahibul hajah sekeluarga, keluarga Bapak Ahmad Maliki kalian Ibu Muhayati ingkang bancai, semerap basa bancai nggih. Nek wong mriki bancai napa? Nyelameti, nyelameti. Sami bancai nyelameti walimatul aqiqah Ananda Atiqah Zaida Rifhaya kalian tasyakuran rumah. Oh, rumah pundi? Niki. Oh, baru niki rumahnya. Anyar. Nek tem mriki basane baru niku anyar. Enggal baru. Pertama, kula ajak jenengan ngucap alhamdulillah rumiyin sareng-sareng. Monggo alhamdulillahi rabbil alamin. Ngaji awan. Alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji awan, alhamdulillah. Ketoro mata duitan kabeh. Ngaji sampe jam 8. Sampe jam 8. 8. 8. Jam 8. Kuat. Oleh ilmu, alhamdulillah, sirai ngeluh. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah, awake loro, sirai ngeluh. Kondisi panas, udan, sumuk, adem, gerah, tetep alhamdulillah. Sak soro-soro nih jenengan, nek ati nih tetep ngucap alhamdulillah. Insya Allah nikmati ditambah kali Gusti Allah. Sadarengi pun kula nyuwun ngapunten sangat nggih. Nggih. Ternyata niki kadose kula butuh teng kamar mandi rumiyin. Bene jenengan selamatan rumiyin kali gope, mangke kula naik lagi, oke? Okay? Ngapunten nggih. Nggih, monggo. Monggo Mas, sholawat ala Nabi Muhammad. Baik, masih kita bergabung ya, nunggu kayak beser ya. Masya Allah. Banser lanang ora usah ngater. Tolong. Baik, masih kita lanjutkan ada Kadir Al-Musyafa. Ada alamatnya anak soleh untuk Ananda Atiqah Zaida Rifhaya ya, putranda dari Ahmad Maliki dan Umi Muhayati. Ada. Ya, alamatnya anak soleh. Tafadhol. Alamatnya syariat gadihir lisane harus mendigare kafin no mulia akan ikutuane ya Rasulullah salamu'ali ya Rabbi asyari.
Cek. Sopo ngomong aku beser. Sallu ala Nabi Muhammad. Sedoyo pasti kepengen anak-anak ini soli-soli HKB. Leres gak bu? Termasuk acara siang menikah. Tujuannya bukan hanya sekedar pengawasan, tujuannya bukan hanya solawatan mawon, didobel-dobel mawon niate sebab innamal a'malubin niat. Segala sesuatu tergantung pada niat. Jenengan bidal meriki, wau niate nopo? Niat ngaji nopo ngaos? Ngaos. Niat ngaos apa niat nyawang? Niat ngaos apa nyawang? Sing niat ngaos tak dungakno iso munggah kaji. Sing niat nyawang tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados bukan hanya sekedar ngakikoi, bukan hanya sekedar bancai, bukan hanya sekedar ngaos solawatan, tapi nggih njaluk donga. Jenengan kemriki niku dijaluki donga, dimintai doa. Mboten semerap doa siapa yang dikabulkan,
tidak tahu doa siapa yang dikabulkan, tapi nek jenengan wis kumpul tenggene mriki wong 40 lebih donga bareng-bareng, insyaallah diijabah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Makane nek melu majelisan kaya ngene aja males-males. Melu istighosah aja males-males, tempun dimawon di mana saja. Manfaatkan sebaik mungkin. Iki koyo wong 40 lebih iki aku tak donga. Apapun permintaan jenengan, monggo donga. Mumpung wong 40 luweh. Ngoten nggih, Bu, nggih. Biasane nek tenggene mriki istighosah, biasane jenengan tumut napa mboten? Oh, gak ro tumut. Tumut itu ikut-ikut. Elu. Berarti nek kula basa halus jenengan ora pati paham nggih, Bu, nggih. Tak kasarno nggih. Nek misale melu istighosah, biasane elu napa mboten? Elu. Melu. Biasane sing melu wong lanang apa wong wedok? Lanang wedok. Kula nek ana wong lanang melu istighosah, melu tahlilan sampun biasa. Wong lanang niku sergep-sergep. Nek ana ibu-ibu melu istighosah, melu tahlilan, niki sing luar biasa. Cuman ibu-ibu iku kadang tahlile gak sepira, ngomongnya gak kira. Dadi wayahe tahlil ora maca tahlil, tapi ngomong. Nek ae temriki napa ae? Baik. Ngomong baik, ngecipris baik, ngomel baik. Ayo nggih napa mboten? Tiange ndugi to mriki? Gawe kodhong kuning. Enake ireng. Mboten, soalnya tak delok sing ngarep kene kodhong kuning sing paling semangat. Dijak ra re ra re ra re ra re ra. Kados ngoten niku jenengan sawangatan kados ngoten iku sawangane ya sepele, sawangane koyok nyantai-nyantai, tapi ternyata oleh ganjaran, tapi tergantung apa sing diwaca, apa sing diwaos. Contoh niku wau, ya Rasulullah salamun. Nah, niku malaikat langsung nyatet oleh pahala solawatan. Nah, nek misalnya ngeten, subhanallah walhamdulillah. Nah, iku dicatet ambek malaikat. Dicatet nopo pahalane, pahala zikir. Maca tahlil, ngeten. Nek ra re ra re ra re ra re ra re ra iku ya malaikat ya nyatet napa pahala berngenging, tapi sing sae lirik marine, sing apik lirik setelahnya, tombo iku lima, sing apik iku ning re rae sae mboten sae, sedoyo sae, sing penting niate ya sae, ngaten ya, Bu, nggih. Aja malas-malas. Waktale maca la ilaha illallah tumut, waktal istighosah tumut. Do you understand? Monggo didongaaken saran-saran rumiyin putrinipun Bapak Ahmad Maliki kalian Ibu Muhayati, adikipun asmanipun Atikoh Zaida Rifaya, mugi-mugi dados putri ingkang soliha, sing hadir tenggene mriki sedoyo anak-anake soli-soliha kabeh. Al-Fatihah. Salah satune ngadakne pengajian kados ngeten, itu bukti bahwa Ibu Muhayati itu bisa memanfaatkan rezeki yang sudah diberikan.
diparingi Gusti Allah rezeki dimanfaatno sebaik mungkin. Kula biasane mengambil wonten salah setunggal cerita, dadi ana arek enom, ana gang kuda, ana wong lagi berkuda iku tengah-tengah iku lapo ya. Royokan sewek. Niki lho ibu iki lho, seweke iki lho. Ada tiga orang yang sedang berkuda di tengah hutan. Ono wong telu sing lagi numpak kuda mlebu nang gone jero hutan. Siji jenenge Al karo Dul. Ono wong telu, ono wong lanang menjero hutan jenenge Al. Kudu anake Ahmad Dhani. Dul niki namung contoh mawon. Ada tiga orang masuk ke dalam hutan. Tiga-tiganya nggawa kuda. Setelah itu, ternyata ketika mereka istirahat, istirahat nang gone tengah hutan, ternyata kudane ilang kabeh. Ono sing nyolong. Kuda telu iki ilang kabeh. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Nggono. Kudane ilang. Teng pundi kudane? Manten-manten akhire tidak ada kudanya. Mereka ketiduran, kudane ilang. Setelah itu datanglah orang prajurit nggawa kuda. Jumlahe ono telu, jumlahnya ada tiga, jumlahe wonten tiga, nek wonten berarti tiga, nek ono berarti, nek ada berarti jumlahnya ono, telu jumlahnya wonten, jumlahnya ada. Mulai kita kok ini pinter ya. Kok datak kuda niki wau, diparingi kudanya putih, seger, kudanya lemu. Lemu-lemu, kaya... Kudanya lemu-lemu. Akhirnya napa? Tiga orang yang dapat kuda ini, itu ternyata kuda dari raja. Kudanya saka pundi, kudanya saka rojo. Rojo niki mau ngerti peristiwa kuda hilang, akhirnya diganti karo kuda sing luwe apik. Kuda diparingi sing luwe apik, sing siji oleh kuda, siji oleh kuda, siji oleh kuda. Tapi respon tiga orang ini berbeda. Wong telu niki mau responnya beda-beda. Respon sing pertama nopo? Wong sing pertama ngomong, "Loh, kudane kok apik? Kudane kok sae? Wes, tak peke, tak gawa mule." Sing kedua, "Loh, kudane kok gede iki? Iki nek gawe tandang iki, jenengan paham mboten? Kula ngomong ngeten iki." Paham nggih? Cuman menerka-nerka ngoten nggih. Soalnya mboten kebiasaan kerungu basa nggih. Mboten apa-apa nggih? Maklum. Oh, sing sebelah kene oleh jeruk. Napa? Jeruk, paringi jeruk. Nggih. Nah, kelengkeng. Boten-boten kula uncalne, pelan-pelan ya dibagi. Wes, mari. Mengko maneh. Tiga orang ini responnya berbeda-beda. Sing siji kudae apik digawa mule. Sing kedua kudae apik digawe tanding, semrat tanding nggih. Dadi digawe lomba. Sing nomor telu, loh, iki kudae sapa iki? Gak jelas. Iki kuda teko sapa? Gak jelas. Akhirnya napa dia cari tahu kuda ini milik siapa? Ternyata kuda niki nggone raja. Nggone raja, punya raja. Akhirnya kenapa raja kok ngewei? Kenapa ojo kok mengekei
kepadaku, ternyata jare prajurit soale rojo kepengen ngerti responnya sampean wong telu, sapa sing kepengen ketemu rojo. Akhirnya wong sing nomor telu budal lah ketemu rojo. Ketika nyapa sih iki klambiku ditarik-tarik. Akhirnya napa wong sing ketelu, akhirnya kepanggil kali rojo. Saget kepanggil kali rojo, akhirnya mantuk ketika pulang dia membawa emas. Batangan uang keh, nek bosone akeh banget nang kene napa? Hah? Akeh nemen, akhirnya gawa emas batangan wakeh nemen digawa mule. Itu berarti dia bisa memanfaatkan nikmat yang sudah diberikan oleh raja. Sami kados kula njenengan, nek awak dhewe iso memanfaatkan nikmat yang diberikan oleh Allah, insya Allah rezekine diparingi bahake, tambah hake, tambah ake. Amin Allahumma. Makanya ngapunten sangat jenengan sedoyo, nek kepingin uripe tambah barokah, kepingin uripe tambah api, ya kudu belajar terus. Maksudnya tidak berhenti belajar. Soalnya bu, zaman sudah berubah. Zaman sudah berganti. Zaman wis gak koyok zaman biyen. Gimana pembetan? Zaman biyen, uang niku loro mergo kurang mangan. Nek jaman saat niki, uang loro mergo kakean mangan. Arek-arek jaman bien, ambil arek-arek jaman saat niki, ya beda. Gak apa ngeten? Enggak. Arek-arek jaman bien, nek dijodohno karo wong tuane, dok, awakmu nikah karo, dok nopo nok nek tem riki? Nok. Genduk denok. Astagfirullah. No. Awakmu nikah karo iko ya? Nggih. No, awakmu nikah karo iko ya? Nggih. No, awakmu nikah karo iko ya? Nggih. Niku lare jaman biyen, lek lare jaman sakniki. No, awakmu niko karo nikah karo iko ya? Ma. Wis ta nak, wis ta no. Selamat iku wonge api. Selamat iku wonge sae, penggaweane nang nggone masjid. Nyambut gawene yo api. Gelem yo nak yo. Masa aku dikongon rabi karo selamat. Loh, selamat iku arek api, nyambut gawene yo api. Ya wis ibu ae kono rabi yo karo selamat. Ngoten niku lare jaman sakniki. Bedane nek lare jaman biyen niku nurut-nurut. Tapi pancen zaman sudah berubah. Mboten saged dipadakno kaya jaman biyen. Gak iso dipadakno. Lare sakniki punya pandangan sendiri, punya pengetahuan sendiri. Orang tua tugasnya mendukung. Loh, ya. Ya ya bener-bener mendoakan dan mendukung. Do you understand? Iki pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Coba-coba. Bahasa Inggrisnya wete gedang apa? Oh, the book. The book. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Hah? The wagon. Nek bahasa Inggrisnya tiba-tiba. Nek bahasa Inggrisnya ayu, ayu. Cantik, cantik. Bahasa Inggrisnya apa? Mosok gak ngerti. Cantik niku bahasa Inggrisnya ya umi laila. Sallu ala Nabi Muhammad. Mangkane sedoyo ayo anake didadekno anak-anak sing saleh-salehah kabeh, apik kabeh kalih wong tuane. Ngoten nggih Bu nggih? Nggih apik kalih wong tuane, nggih apik kalih bae, sedoyo keturunan diparingi saleh-salehah kabeh. Amin Allahumma. Termasuk acara kados ngeten lari-lari niki lho njenengan deloki. Ya Allah, ana sing gelandotan. Nggih, ndak apa-apa.
ngeten iki nggih membentuk lingkungannya dia. Gawe lingkungannya arek-arek dan tambah api, tambah api, tambah api, tambah api, mergo niru wong tuane. Ngeten. Sekarang semuanya tangannya diangkat. Kabeh. Sing angkat tangan tak dungakno iso budal kaji. Sebelah mereka. Bingung aku. Suara popo. Ngangkat tangannya kabeh, sampun. Pun diangkat kabeh, lho, aja turun. Sampun diangkat kabeh. Iki ngarep pengen melu to gak? Pengen, monggo angkat tangane. Kula mboten saged ngadep rene. Iki ana wong lanang-lanang sakmene kae nyamang aku kabeh. Rene, angkat tangan, angkat tangan. Sampun? Sampun diangkat sedaya? Heeh. Saniki monggo diambu keleke dhewe-dhewe. Ora. Coba diangkat, ora usah dukur-dukur. Wangi nggih? Sekarang digerakkan pelan-pelan. Cepet. Tambah cepet. Saiki dele nang janggote, dele nang janggot. Janggot. Saiki dele janggot. Janggot. Kula ngomong napa? Saya ngomong apa? Janggut. Terus lapo nyekele batuk kabeh. Teko mulai kono sampai kene nyekele batuk kabeh. Napa o? Kenapa? Wis tak kandani. Janggut. Batuk. Napa? Lapo kok nyekele batuk kabeh? Soale ndelok aku. Soalnya dulu aku contohnya nyekel batu. Opel. Jadi terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan. Daripada apa yang diucapkan. Anak niku cenderung cepat nek niru perilaku ini jenengan. Daripada nasehat-nasehat. Koyong ini ki. Jenengan, Mas yo kula ngomong sak mono dawane. Niku biasane tasik manjuran jenengan ngekeki contoh. Contoh. Ibu maem kok gak ndonga, Bu? Ibu mangan kok gak ndonga? Yo sik, burung gelegeken. Semerap gelegeken mboten? Gelegeken itu sendawa. Hah? Aduk, anduk, aduk, anduk. Ibu, kok maem gak berdoa? Yosi, kurung anduk. Belum sendawa, mosok dungo ngenteni anduk. Mosok dungo ngenteni gelegeen. Anak akan menilai, walare ibuku lho, dielingno gak gelem. Dielingno ora gelem, diingatkan gak mau, berarti ora gelem, salah. Anaknya bakal niru, walah, ya meni sampai gede, ya ora gelem, salah. Tapi kalau ibunya jawab, misale, lho bu, kok orang dungo? Oh iya, ibu lali, ibu lupa, ayo dungo bareng-bareng, bismillahirrahmanirrahim, sampai mantuk, anak akan menilai. Ibunya mau belajar, dia akan mau belajar sama seperti ibunya. Sebab nopo, anak bakal niru ibu e. Ngatan ya bu, ge? Halo? Anak akan menirukan bagaimana caranya ibunya berperilaku. Contoh, ono ibu-ibu, kok ternyata pas wayahe tahlilan, pas wayahe istighosa, orang melu tahlil, orang melu istighosa, malah ngomong toh, ngecipris toh, kira-kira anaknya melu istighosa apa mboten? Anaknya melu tahlil apa mboten? Soalnya apa? Mergo niru ibu, do you understand? Makmuni yes toh. Paham ora paham pokok imuni. Ya
Iki kepiye ngajine wong model kene iki? Ana sing jongkong. Napa? Ora katon. Nah iki wis katon apa ora? Sampun. Shallu ala Nabi Muhammad. Mungkin sing hadir mriki sedoyo bisa memberikan contoh sing apik kagem anak-anake. Termasuk arek-arek sakniki nek selawatan kudu diawasi. Jangan terlalu over. Bukan over selawatannya, over cara bergerak ketika selawatannya. Contoh. Jenengan pas wayahe selawatan, Allahumma salli wa sallim. Niku sik biasa, mboten apa-apa, menunjukkan kalau kita semangat. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Aja over selawatan sampai napa nek basane joget-joget mriki napa? Pejingklekan niku kudu diawasi, dikandani, le selawatan sing biasa-biasa mawon. Soale sakniki kan kata, selawatane Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim. Selawatan ya Rasulullah salamun ale, tapi pejingklekan. Yo joget rono, joget rene, padahal sing diwaos niku selawat. Mangkane kudu ati. Jenengan nek misale lagu ngoten niku saged apa mboten? Ya Sunan Gersik Maulana Sunan Ampel Raden Ramat Sunan Giri Sunan Bonang. Sik sabar. Sebelah kene Sunan Gersik Maulana Sunan Ampel Sunan Giri Sunan Bonang Sunan Derajat Sunan Kali. Apal nggih jenengan nggih? Sik adik-adik diam dulu ya. Meneng kabeh, meneng. Ayo monggo jenengan. Sunan Gersik. Bu, mriki-mriki jenengan. Purun kula sangoni mboten? Purun kula sangon mau kula sangoni mboten? Apa ora? Iki sing paling apal mau soale. Tepuk tangan, minggah-minggah. Munggah-munggah. Eh, hey, wis. Ngapunten nggih. Sik. Kula radi ngelu tambah ngelu iki. Sik, meneng-meneng. Ndi, mikir ndi? Mikir pun ndi, mikir. Cek. Cek, oke. Okay. Mereka ini pakai mic kula. Kula dulu jenengan semang sing paling semangat. Ibu sinten asmone? Ning. Hah? Nining. Nining. Iya. Yeah. Ibu Nining. Iya. Yeah. Sik. Daleme pundi? Rumahnya mana? Tembok Kelowong. Hah? Tembok Kelowong. Tembok Kelowong. Iya. Yeah. Dekat? Jauh. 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 Nah. Naik napa? Angkut. Naik odong-odong. Odong-odong? Iya. Berangkat berarti rombongan? Rombongan tuh banyak. Tiketnya 300. Apa-apa jare? Tiketnya 300. Ribu? Iya. 300 ribu? Iya. Bareng apa dhewean? Bareng-bareng. Oh, bareng-bareng. Bayarnya
100.000. Iya. Ini sekarang gini, Ibu Nini sampean nyuwun tak sangoni piro ngomong? 300. Kenapa? Ibu, ya. 300.000 cukup apa kurang? Cukup. Cukup apa kurang? Cukup. Iku koncone muni kurang. Cukup apa kurang? Cukup. Cukup. Ya. Karena Bu Nining muni cukup, tak tambahi maneh. Iya. Buat nonton konser. Kayak nonton konser ya, Sak? Hah? Nonton konser? Konser yang sudah song! Di Adi Werna. Geng-geng. Eh, sik, coba. Ah, Pak Mujadun. Antar Sora. Geng, sik, Rene. Nah. Istighfar. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ibu Nining, 400.000 ini akan menjadi milik Ibu Nining. Iya. Syaratnya, Ibu Nining harus tahu siapa namaku dulu. Bu Umila. Bu. Wongan. Ya, tarik imutnya kayak gini diceluk Bu. Bu. Nok we nok. Nok Ayu. Ayu deh. Orang Surabaya, ayu. Terus si Dani jenengku siapa? Bu Umilela. Bu Mane. Oh. Nok. Nok Lela. Halo, sini siapa yang mau tampil hadron? Saya mau nari. Halo. Wes. Wes tenang. Iki koknya tidak tertolong. Iya. Ingatan Bu, 400.000 ini jadi milik Ibu kalau bisa mau sholawat. Apa? Sholawat terserah, Ibu bisa nyanyi. Sholatu'osalamu. Eh, sing bener. Wong soalnya pas nyanyi pas rare. Niku Ibu tak delok sing paling semangat. Gitu. Sampean duwe ibu enggak ada putra napa mboten? Enggak ada. Lanang apa wedok? Anaknya 4. Lanang apa wedok? Cowok 1, cewek 3. Ceweke ana sing urung rabi. Udah nikah 2. Berarti ceweke ana situk sing urung rabi. Ada. Tak kekno salah siji gelem. Mau. Ini sing jogo ndi? Mau. Nyarine ya ganteng ya. Bu, ngene. Jenengan dari tadi kan mendengarkan kula nggih. Nggih. Sedoyo jenengan mendengarkan kula to? Nggih. Gampang mawon, wis gampang wae. Iya. Anak akan menirukan apa yang dilakukan oleh orang tuanya. Anak akan dusik. Iya. Kurung pertanyaane. Anak akan menirukan apa yang orang tuanya lakukan karena lingkungan mempengaruhi tingkah laku anak. Leres ya Bu nggih. Berarti wong tua nek kepengin anake apik, wong tuane nggih kudu apik. Napa? Iya, matur situ. Nak Ayu. Kenapa? Yes, pripun iki sida disang? Kenapa? Sida. Sido disangoni mboten. Sias nggih, 400.000 kagem jenengan mugi-mugi tambah sehat. Ora kumat-kumatan maneh. Kena sawan.
Nggih, pun monggo tepuk tangan kagem Ibu Nene. Monggo. Cek cek nggih mboten napa-napa. Ancane wong niku kan macem-macem nggih, Bu nggih. Nggih. Ngapunten, kula soalé nggih. Kalau saya leket mau radi mboten fokus, berarti saya harus mengfokuskan. Kenapa? Janda baru. Terus apa anek janda baru? Mikirin suami. Ya, ditungakne mugi-mugi suaminya Bu Nining diberikan tempat terbaik oleh Allah. Amin Allahumma. Sunan Gersik Maulana Malik. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Nada Batuk Sunan Dajat Raden Kosim Sunan Kali Joko Raden Sayi Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus mboten napa-napa. Dados Kanjeng Nabi nate dawuh, ad-dunya darul amal la jaza wal akhirah darul jaza
la amal. Donya niku tempatnya beramal, bukan tempatnya pembalasan. Nek akhirat niku tempatnya pembalasan, bukan tempatnya amal. Donya niku panggene amal, ora panggene pembalasan. Makanya nek jenengan ngamal nanggone donya, jangan berharap dapat balasan. Balasane nanggone akhirat. Nek tenggene akhirat niku panggene piwalesan, tempatnya pembalasan tapi bukan tempatnya amal. Jenengan sudah meninggal, wis mati pun sedo. Iki kabeh lak pasti mati to nggih. Sing sebelah mriki mati napa mboten? Mati. Sebelah mriki mati napa mboten? Mati. Sebelah mriki mati napa mboten? Mati. Cuman kita enggak tahu sapa sing mati dhisik. Bisa jadi jenengan dhisik kula kari-kari atau kula kari-kari jenengan dhisik. Cuman biasane lho nggih, biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Biasane sing mboten, sing kuru-kuru enak. Selamat alhamdulillah aku kuru mboten. Kalau di sini kuru apa? Kering. Biasanya sing mati dhisik sing lemu-lemu napa sing gering? Lemu. Tapi sing gering ya gampang kulek-kulek aneh. Semerap klek aneh. Cuklek. Ya Allah. Apa ya? Niki lho, kulek-kulek. Hah? Pati geletuk. Nggih, kuwi lah. Lemu kuru mesti mati. Semuanya pasti meninggal dunia, tapi nek jenengan sampun sedo pun mati, berarti itu tempatnya pembalasan nanggone akhirat sampun mboten saged amal. Mangkane mumpung urip tenggene donya, sepisan ayo ngamal sing sae-sae, berbuat sing api-api, ben napa ben dibales api kalih Gusti Allah. Teng dunya mawon, di dunia saja ngelakoni api, balesane ya mesti api. Ana wong api mati, getun apa mboten? Getun. Ana wong loman, teng mriki loman apa? Eman mati, getun apa mboten? Getun. Ana wong pelit mati, getun apa mboten? Terbukti nek wong niku apik balesane ya mesti apik. Terbukti nek wong niku elik balesane ya mesti elik. Nek mriki elek napa? Beda maneh ala. Nek ana wong iku ala balesane ya mesti ala. Makanya ngapunten nyuwun sewu Bu, gak ana wong sing seneng karo wong ala. Gak ana wong sing seneng karo wong la. Kabeh wong seneng karo wong apik. Nggih napa mboten? Mudin mawon, wak mudin, semerap wak mudin. Mboten semerap. Mudin itu napa nggih? Mudin nang kene apa ya? Wedok kabeh bingung aku. Napa? Sing penggaweane merawat jenazah niku napa nek teng mriki jenenge? Hah? Lebih. Lebih mawon kebedo mana bosone bedo apa? Lebih mawon lebih nek ngedusi wong mati api sedih napa mboten? Sedih. Ana wong elek elek ala ala jelek jelek maksudnya tingkah lakune mati lebihne sedih napa mboten? Mboten. Ana wong ala mati jelek matur ngoten lebine ngedusi biasane ora pati geduga beda maneh basane sedih aku. Ana wong api bagus akhlake bagus tingkah lakune mati lebine pasti ngedusine ya ambek nangis ya Allah
Sampean iki wong apik. Kok mati? Sampean iki wong eman. Kok mati? Sampean iki tiyang sae. Kok mati? Lah yo sing mati kok sampean, kok gak wong iku? Soale napa? Soale wong api. Coba lebih ngedusi wong sing ora api. Awak murid sepisan, pelit, saiki mati, rasakno biyo. Iko lo hartamu gak mbok gawa mati, digawe royokan kanca-kancamu biyo. Cedok, semerap cedok, gayung, napa nek mriki gayung? Batuk, siwur, siwur, tontok no sirae, tom. Soalnya napa gak ono sing seneng karo wong elik, ayo dadi wong api kabeh. Ngoten ya Bu nggih. Ciri-cirine wong sing api. Ngapii wong kang warna-warni, kang warna-warni. Ono wong api ya diapii, ono wong elek ya di. Ndungono kok. Nek wong api niku ono wong elek tetep diapii. Dua salah gelengakoni, koncone salah yo dituturi, tonggo gak iso yo diwurui, maling ketangkep di ngono. Nak wong api niku maling ketangkep di gak nopo. Lisi salawatan salatullah salamullah ala. Afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizki wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa mawfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma shfa'a shafi wa 'afiyat al mu'afi, la shifa'a illa shifa'uka shifa'a la yudri saqama wa la alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil fa. Sebelumnya pengunjung ada door prize dari Sohibul Hajat, jangan pulang dulu ya. Barangkali panjenengan sedoyo dapat door prize ulang ya air siap. Jangan pulang dulu. Sallallahu Nabi Muhammad mabaruk fa mabaruk alaika. Selamat ulang tahun.